Sarapan guys. Ngelar sego. Sek panas nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Segone sek panas. Masih seperti biasa disisek matun. Dok, uga mateng. Ayo ki aku ya sarapan. Arek cek torek-torek ngono. Masak apa, Dekna? Tak kira Piana sing masak. Kerinan guys, iki mau ceritane dhisik iki kerinan. Tangi iki wis jam 4 kurang 20 menit iki wis kerinan. Dia ndapan ra karo-karuan. Untungnya kok enek persediaan apa iku jantung pisang iki wis tak godhog. Lha iku kok wis karek dhewekno bumbu apa terus ngono terus dikeki rica-rica anak lanang iki tak panasi neh. Iki kan urung do dipangan ya guys. Soale Pak Su ya wis mam ning kono. Terus dhisik kuwi yo gak patek, yo gak seneng lah guys, ini bebek, mentok kuwi gak seneng. Jadi aku yo gak melok mam. Terus dhisik tak panasi neh iki guys. Karo ngenteni ademe. Oh, masakane guys iki jantung pisang. Ning kene yo oseng-oseng jantut. Nek ngarani jantut mbang gedang. Tak oseng guys. Lho. Kayak ngene iki rica dingi. Terus iki sambele yo lengkap. Oseng kates aja, Mam. Iya, Dok. Oseng kates aku gak seneng. Lho, lah ora seneng kok diolah iki ya maksudnya. Oh, alah. Kuwi gak mek sambel. Sebelum berangkat sekolah tak bagi korah-korah. Kayak tak konisah-isah sik saurunge mangkat sekolah. Ini mam ngene wis suwegere pol ya, guys. Sementing ki nek sambele, nek esuk ki mam karo sayur ki masaku nek eman-eman ngono. Mam karo oseng-oseng ngene wis. Tak nang sego. Kowe lek ngono utang mbak bate. Yo lebih diapakno. Batok klambine yo kuwi yo, guys. Ya dese yo pakai baju iki. Dadine iki biyen zaman tante iki dinganten Mbak Pur. Kuwi kan seragam kabeh ndandakno. Padha Mbah Kung, Pak Su, sak adik-adik dhisik iki kabeh kembaran. Dadine lho ya piye ya ora semayan nek. Lho aku yo gak nyadar blas iki, Dok. Aku ya kok sesek men. Lah iya, lha iki malah ra kena tak benekno wae kowe. Iya. Wis ra muat, jaman biyen iki mbah. Jaman biyen. Lah iya, kembar lah. kembar, guys. Sarapan warak. Ya ora sadar rek kembaran diapakno. Alah ben. Tante iki dadi nganten iki tahun 2000 piro to kowe dadi nganten? 2013, guys. Sampai saiki klambine sampai wis ora muat. Lah iya. Badok ujug-ujug kekelenok kaget aku. Lah kenapa? Lah klambine tok kembaran ngono. Ben matun seragam. Iki engko ceritane dhisik ngombyong Mbok Ti, guys. Kan ya cedak ombyong iki kan omahe soalé nggo nganyar. Aduh, soalé. Sampean memang mlaku apa diterno anake sampean, Mbah? Diterno anakku. Diterno, tapi dekne gak omong sore-sorene aku ya Paling wong anek ini paling antri pun. Lah iya ya. Cilik ini Pak.
Awas nek tiba lho, Le. Barek ngenteni Kan ngempel kae ya nang Mbak Tin. Mbak. Mbak Tine urung rene. Antar kidul ratan. Ratan kidul enek lho. Tak telepon. Ya wong ana kono nyengkli dhewean lho, Mbak. Nganu Mbak mek tandung ngene. Ngene ka mbok kowe nek gak tuntak terus ya duwe ngono. Aduh ngerti. Gek pisanan. Kene. Aku ndek men gek pisanan yo ngono. Kene dhek mah. Iki lho, Mbak Tin, Pak Ali. Yalah. 110. Iki 55 Mbak Tin. Nggih. Weh, dilepasno dimboy 5.000. Bayaran, Pak. Piye ngemi? Bakso iki ya Lho, lah yang kok ya ini mateng purung. Oh, alah. Ya ini siap-siap. Lah ya ngemi ayo nek ngemi. Mbok darane sing ngarepe paengan nglara Heeh. Blas. Alah mbah. Wong do duwe sampean nganu, rono genten. Ora tak kono kok nih. Kalau saya kalau Nger kalau ngene baca. Bakso Anu mie ayam kan. iya, Mbak Ida. Mie ayam kayak awe Mas Arif kok Kok nek tuku Ini nyebrang. Ndi bontote kading sumur kena wis ya, Mbok? Bontote kading sumur wong iduk iki kok. Itu. Gak anding sumur kene iki ae. Kayak kene ae lho, wong iki rek Pak nutupno sing ndek iki saiki kae lho, engko terus pindah tengah nek bar kene. Cek enak truk. Iki dikon ngebarno sik sing kene. Engko terus pindah tengah. Ki engko paling 2 dina rek, Pak. Senin sampai Selasa tok. Engko son Rebo ki wis pindah ning Randu. Mbok Ti carane Randu melok apa ora ya, Mbok? Lah ya, engko nek melok ya sampean cek aku, Mbah Dok ben goncekno, digoncekno adikku. Anu mbek su. Heeh, Madian cek kocek ning bodeh saiki meng. Piye, Dok? Wis kek kene ae bontote mame ning kene wong kuwi karetan kuwi kok. Pada tengah kan, Bro? Iya. Duh, walah iki mang tek gak nggo timbo e, Mbok. Alah, Mbah. Lah ya tek lali mau piye, Lek Sri? Lah engko nek ijo. Ora nek banyu. Ora nek banyu rek. Lah iya tek yo lali timbone iki mang piye tek gak. Inilah Lek Sri iki mang. Terus bagaimana kok mulih banyune rek nyemek-nyemek koyo ngene. Ora nek nggo timbo. Kayak ning tengah ya Mas aku ndek ngene galeng semute walah. Wakeh. Tane kok ngono Mas lah. Yang penting aman dari semut. Wes alhamdulillah guys. Kene wis rampung. Mau jam piro yo? Gak ndelok dhisik jam 8 mungkin ya. Jam 8. Wis rampung ki pindah. Pindah kae kono sing sawah tengah. Engko sesuk bendang dipupuk. Soale iki walah nek nitik tenan, guys. Ki aja wong kok berduit ngono wis wegah ngopeni parine. Soale wis posisine iki terang, kurang udan. Terus nek ngopeni kuwi matone telat. Maksudnya nek cul cilik kan ndang diwatun ngono jane yo
rontok lumayan. Tapi wong telat nek matun arep dipupuk sukete wis kaya ngono. Eman-eman pupuke cara digua. Dadine yo parine rupane abang wong urung dipupuk neh. Beda karo sing ngene-ngene iki wis mampu pupuk kedua. Soalnya kan ora melok PT, ngenteni banyu udan. Gitu, guys. Kuwi aja kaya wong cara mono wong sugih dhuwit ngono paling pegah ngopeni. Nek cara aku ya wis tak umbar malah lho tandure iki lho gak gadeg asline iki. Wong arang-arang. Tapi wong jenenge wong sugih dhuwit ya, guys. Kuwi lho asile pari sok mben karo matone iki wis gak kubuk. Matone entek juta-jutaan. Parine termo drembembes ngono lho, guys. Nek cara aku yo prinsipku yo nggo iman mending tak umbar sak metu-metune lah nek aku. Suwem roti ngono ae. Nah, tapi wong piye meneh ya, guys, wong jenenge wong duwe dhuwit ya wis diwatun sak metu-metune lah. Tapi nek diperinci kok delok parine keadaane ngono ki gak ora kubuk karo modale ngono lho, guys. Entuke nganu dhisik iki. Nek aku ya wis tak umbar. Mari kecilik mula ya gak kurus. Gak kopen. Nek sing sawah tengah ki kumbuh ya urung ngerti keadaane sukete piye, kaya kuwi apa ora. Gak ngerti. Dek sore iki wis dibayari sing entuk limang dino ki wis bayaran dek iki. Wis dibayari lagi engko boh karek pirang dino ki engko urusan hitungan gurine. Ngono, guys. Alah. Mlakune dhisik keri. Kempis-kempis. Semut londo iki nek kadung nyokot ya Allah Gusti. Ning sikil kok gatel. Perah panas. Waduh iki, guys. Marani gubuk ketik-ketik kae lho kono. Mlakune aduh banget. Nek kaya ngene iki ya banyune megung iki lah lho sukete entah kaya ngono. Cara matun ngene iki ya gelis cepet. Nah sukete kok ngono lho. Tapi tandure kan lumayan apik, banyune enek. Lah nek kaya mangdang walah. Jan. Wah, cek tengah kayak kono. Tapi nek gubuke, guys, kuning gubuk nek mam. Jarine sukete iki yo ndadi, jarine sing duwe sawah. Tapi kan urung ngerti dhewe. Bayo iki sukete. Kok kaya anu penak. Sukete kok malah koyo ngene iki piye toh? Iki. Ambek kono malah luwung kono. Kaya ngene iki lho. Tandure ya mrengingis kaya ngene. Kaya beda karo kiwa tengene ya Allah. Jane iki tanine iki tenanan apa ora ya ya. Enggak cembolu, cembolu. Halah sukete ya Allah Gusti, Gusti tandure iki lho ndi? Iki diliwati yo. Bayo. Coba ki pokoke anu ki lho mek kok kene sing Matone kon kok kulon sik berarti ya kok kene, Dok. iki lho sing eli. Lah ya piye? Segrek ora kena suket gendeng iki. Yo sek. Lho ngakone ngono rek ndek sore pesene nek telepon nek. Piye? Endi iki gak endi. Walah, gubuk ya gubuk terbengkalai ngono ku ya. Ki terus mangane nendi ya Allah Gusti ngene iki. Ya Allah. Sedih aku nak nemu sing ngene iki. Ya ora usah dipikir penggaweane, sarapan sih penting. Duh. Terus njungok endi ngono lho Mas kok. Yo iya jan deprok nih sarem. Walah semote wagih, Mbok. Deprok piye sikil kula panas kabeh kok ngene. Malah. Terus piye nendi iki ya Allah. Gubuke yo kok ora tau disopo. Lah iya aku ki semut angger mandek sediluk wis Kene iki geneng anu yo. cekit tuh. Kok sik iki yang Aku malah obral ini. Malah obral kosek.
Mbah nasib. Ngger ning sawah yo ngene iki lho. Sepenak ning Tegalan tengkon syukur kabeh ngono mangan lu dadi gak selera, gak seger. Nggone koyo ngene. Tak kira ki gubuk rak yo apik ngono lho. Mbah mangan ora tau di. Kok koyo ngono. Kira apa kene? Kene lah. Gubuk nang ora tau di Sambah kok. nggoni sukete kok ngono rungkete. Denger sarapan ning kono ya mbok meng. Iya ndak denger iki mang yo. Mangan di sumur mang rontok resik, ya Allah Gusti nasib. Nasibe wong golek dhuwit, guys. Ngene iki lho abote, pe mangan kok. Makane to dicamek tuyul ora gelem kok. Ayo rombongan ki. Walah, paling ngajak mek tuyul, guys. Aja. Urip isane kok berhubungan mek tuyul. Jo ngasih nek iso. Ora ngemek tuyul yo. Ha iya. Nek iso aja sampe mending entuk dik sithik-sithik lah nek barokah. Nah, semut tok, Mbok. Alah mbah semut tok. Sayo golek sing kene semute yo ning ndi? Buka ki. Semute akeh. Semute. Di tengah sawah kuwi ra. Ya Allah. Ndepah ngono. Ngadeg, mangan ngadeg. Manek ngadeg lho. Lah piye, Mbok? Njongok ya teles. Terus nendi ya Allah Gusti, kayak solusi Gusti. Ketoke genuh watunane menawa lho. Sikil wis panas kabeh Mas, saka di semut. Tandure kok ya kaya ngene ya Allah. Apa mek koyo kene iku ben Stoke wis do jebrol kaya ngene lho. Sebelahe. Dipikir Aduh ya. Penting sarapan dari Pak Ali ya. padahal Penting sarapan. Alah mbah ki semute akeh nindi. yang Wis iki sarapan. Ki tandure malah luwung kono ya, Bu. Tandure gak meluwung kono mang. iki malah 6 kene ketoke. Ya 6 kene wong Iki 6 anu. padha, Mbok. Wine ya padha, cuma Kene ki kok nemen tambah. kene malah anu. Tambah saya nemen kene. Nah, matun nek sukute grinting ini iki lho. Ngene mosok kon ngebarno 2 dina, guys. Apa yo alhamdulillah nek iso ngebarno 2 dina. Soale sukete koyo ngene iki lho. Lho. Roh dhewe to. Koyo ngene, tek suket grinting sisan. Kuwi sampai tekan kono kae. Tak duduhno ya. Barno, Mbak Sri. Bar-bar kon ngebarno 2 dina lah terus polahe kaya apa sing matun. Bar gak bar kon ngebarno 2 dina iki. Sing tak suwedhe iki ya kuwi. Lho. Sukete kaya ngene iki. Kaya ngene sukete, andut-andutan kaya iki sampai tekan pojok kono kae. Kono ndadi, kene malah luweh. Ndadi. Bar gak bar kon ngebarno 2 dina. Soale tak kei wektu Senin karo Selasa tok. Dina Rebo kuwi nyanggemi nggone wong randu, guys. Lah kene bar-bar kon ngebarno. Lah polahe terus kaya apa iku? Cuma wong 5. Anggotane iki cuma wong 5 tok lho iki. Gampang bar tinggal obat. Alah gampang sire bar tinggal sire iki lah ya. Alhamdulillah teko omah, guys. Duwe apa, Nduk? Duwe apa kuwi? Utah. Apa kuwi? Cek piye? Waduh, ora apa kuwi? Kon ndi entuke? Pak kuwi. Kon ndi mang entuke? Kondi cah mang ta. Sing demek, Dek. sing jikok mang sapa mang? Pak De. Ndak, sing cukup Pak De entuke kon ndi mang? Gak wedi kowe. Rambute kok risi kabeh ngene, Dek. Risi kabeh rambute ya Allah, pating seru cek kon nguncir Pak De nes ya disilak. Silak. Wei, kenapa wei? Iki mak wis mantuk, Yan. Anak Wis apa? mantuk. Lah kok wis bar nek maten ya ini?
Sesuk wis gak? Sesuk. Loh, maksudnya iya ki piye? Lah melok maton aku. Ngentang bar ngentang ngalah. Sesuk ngene tik kuwi ya ora ngebarno ya nong cek. Cara mono paling 3 kesuk ya, Dok. Lah ngono nek kene rebuh nyemayani ning randu kok ya perlu ditinggal. Tinggal nganu pora ya, senen di pora. Lah yo, lha piye sekesuk engkas? Duwe kono bel-belan ae, Dik. Lah yo karek sing duwe sawah. Wong tak matun robar wis sampe diabuk ngono kok mengok. Pareng nodoke. Wong Iku lho enak pitik sa. senengane kok kewan. Nek gak uler ya pitik. Tipake ndi, Mang? Lho, alarme Mak. Alarm. Dibuka enak pitik. Cekel. Lho ki angker 5 menit muni, Dik. Ala gede wong kok. Pitike ngendhok. Sing notol sing ngendhok. Notol ulate mang. Lah sing notol pitik 2. Terus? Ulere mang ditotol pitik sing gedhi. Piye nek notol mang? Keroyokan ngono sa. Piye? Mboke piye? Paling gak duwe anake. Ditotol anake. Heeh, cilik. Anake sing cilik kuwi ya. Heeh. Lah kowe apa gatelen iki? Heeh. Ya apa? Lah sing notol mang ayahe apa ibuke? Ibuke pitik cilik kuwi. Cilik. Pitik sing cilik kae nanti. Mbah, pulang. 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 Heeh. Pulang ning gone sapa? Mbah Lani ya? Heeh. Oh. Lah gak mbok pakani paling. Pulang. Mbok mandeni ya? Gak. Mandi bahini. Bahkan terus kan. Kita Lah kamang ulere golek neh. Golek uler neh apa ora? Heeh. Kene. Ayo golek uler. Golek uler neh apa ora? Wah, guys, jenenge 2 dino berturut-turut, 2 hari berturut-turut kok masalah ulo. Lah ya loro omah wedi nek blusuk ning kamar, Dik. Kok ya diungkrah-ungkrah paksu koyo ngene, guys. Ora ngono ya ora ayem nek ngundang blusuk ning isor kasur. Jare Mbah Dok mangki manu ngundang mlebu kamarem ngono, padahal yo nek dipikir ki ganjele iki yo rapat buntu sak mrono-mrono ki. Tapi jenenge wong kan yo piye ngono ya guys, Pak Sukma yo gak ayem, bongkar kabeh kasur-kasure. Wong kene niki lho yo rapet-pet koyo ngene. Ora nek selah-selahe masuk kondi. Kula kok nglembar kabeh iki piye iki? Memang. Apa? Ulone padha nglembar. Tapi iki mangki gak kenek. Terus mlayune ning Mas. Ning gendeng-gendeng kuwi paling. Sing. Lho kene ora mbok sapan ya? Kuwi ngutang. Kuwi paling omahe iki ning rencekan kuwi, Bapak. Anake cilik-cilik sing tunggal dipateni ndek iki mesti yo ning rencekan kono kuwi. Tapi kok nglembare kok rono. Nek omahe dhewe sing ngarep nek ora mlumpat ke lawang jane gak iso mlebu wong turut ganjel-ganjele iki lho ngisor ki rapet tembok. Nek gak bangkune mlumpat ke lawang gak iso. Soale sak
rono-rono ki ya rapet. Tapi Pak Suki mangki wedine ku tang. Kayak busuk nang kamar kono. Bahaya iki. Ya. Ya. Oh, alah. Dandani kembang. Ngalah, Dek. Kayak sing kidul kan apik ya. Bunder. Hah? Nek geblak ngalor, kene awar mamak kene. Geblak ngalor. Nek geblak rono lho. Duduk kene awar mama. Wah, Lah. Gue jajan apa, Dik? Gue jajan apa? Bisa gue jajan apa? Oh, tak kira jajan. Permen? Di? Ndek. tapi kamu nggak mau. Satu lah. Ya lo Mas, lo. Di.